Heeh. Aku ki tak krungu, Pak. Aku ki anak milenial ngerti ku meng mangku pur. Saya gede-gede zaman dhisik ora diducah karo sing luweh sepuh-sepuh ki ora paham. Iya. Besok tanggal 28 iku akeh pembunuhan berdarah lho, ngati-ati lho kowe. Tenan ki. Lah kok iso korban kuwi lho, Nah. Iya. Ora iki Mbak Niken kuwi tansah semedi kuwi. Ha iya. Tenan ki. Semadi wis kaya gupala gupuk apa gupali. Arep muni apa gupala gupali reng ya. Turu mentok. Alah padahal merem ripate ya ta. Sagung para tamu. Argan nanten. Mugi tansah sekeca anggenipun lenggah. Bersama Campur Sari Ansor Laras. Selamat pagi. Bawa surat-surat apa enggak ini? Leha, cepat deh. Angger arep songo mesti tak nggo. Matur nuwun. Kula nuwun. Dalu niki, wah endi to cathetane iki? Oleh iki. Dalu niki sowan wonten ing laladan padukuan Mendak Kanigoro Saptosari Gunung Kidul matur sembah nuwun dalam rangka inggih menika pun merti dusun Mendak ingkang kaping ora nggo kaping. Merti dusun ora nganggo kaping kejaba nek ambal warsa utawa dis natalis padukuan. Dis natalis kelurahan. Matur sembah nuwun nderek mangayu bagyo mugi-mugi sasampunipun kawan rangkaan di jaring gini kau pun adat tradisi gini kau upacara adat merti dusun mentering padukuan Mendak Kanigoro meriki sedo pinaringan rahayu wilu jengkalis niring sambi kolo tapi saking rubito cina kerno ing widoto lan juwono. Matur sembah nuwun mugi mugi sedaya menapa ingkang den sedya sembodo kang kinayuh Basuki kang KSD mugi-mugi sedaya tinanggung sing kang samangke matur sembah nuwun sanget. Nyuwun pamit juga lepatan matur sembah nuwun. Elo yono. Iki apa malah elo ya? Lungeng gadung. Lungeng gadung kok angkatan loro ya. Ya songo ya ora apa-apa. Tu. Iki sing klasik-klasikan sih. Ah. Lho tak ngonekno petis manis.
arep warnane ireng kene legi arep betes. Arep warnane irenge betes iki rasane legi. Moga Bu kala waud Ibu Dr. Andalia Awati sampun kepareng nembang nalikanipun wekdal sonten kala wau. Sampunika kula badhe mirengaken swantenipun nggih menipun jumlah perjanipun mbok nedamar tawi Ibu Woro Sutarni nika sinden saking Kelebak ugi. Moga Bu dicepeng mi Abate Batis Manas Kukus nyamleng sapa sing nembang Butarni wo mbok de ya truk kok kowe ora ngeprak kesel kaya le anu Kang kon ngeprak mburiku ora apa-apa ya ora apa-apa sikilku tak leren ya kono truk ora apa-apa ya ya tak malah iki sowan ning iki truk ning kene ora ya karo ya wae dhewe sowan ning padukuan Mendhak Kanigoro. Kanigoro saket to. Kira. Weh. Ayo kaget krungu bel tak kira apa kaya. Tak kira swara trompet sangkakala. Duh. Kowe iki kosok ngawur ora. Dikira grup yoan ya. Ora apa-apa ya. Ya melu mangayu bagi ya truk sartane melu ndongake muga-mugane padukan Mendhak Kanigoro saged sabda sari kene anggone wis kelakon nganake upacara adat nyemika bersih dusun. Mugi-mugi sedaya kalih sing sami kala tebi saking rubita cinaket ing kalaharjan lan kabagyan lan kasarasan ya. Saras ndringu. Udu. Saras ki sehat no lho, ora ngono. Mulane to, Sarate pandam sumela. Kuwi tak sepil, kuwi tak sepil. Engko tak onekno ya. Kuwi ada-ada senengane Mas Ayu, ya. Mentak mati ayo dibleh. Ah karang yo wae mengawan ki ning nggone Setijo kono e, Eramaka kono e.
ya apa-apa terus kewajiban kok. Ayo karantini jam pas saneng Semarang ke lureng apa? Songkole arep caper karo Pak Wakil le mangkat bareng aku ora bareng rombongan. Ya ora apa-apa terus arep caper karo Pak Wakil yo. Kedoke aku narasumber tak tinggal ya ora. Mongko meng arep caper. Ya ora apa-apa. Iya. Mbok menawa entuk proposal dana terus ya ora apa-apa. Malahane to, malahane ya. Iki oke. Sing ditembang-tembangke aja. Iki sing klasik-klasik sing tembang-tembang dolanan coron dhisik iki dionek-onekke ya. Aku arep ngetes karo penggireng ya wiraswara. Sapa? Mas Parjo. Ya. Iki wingi apa? Neng ngemper terus ya wedangan. Wong loro Pak Parjo karo Mas Pinto. Ya. Aku teko ki angel mbetake ha padha wong-wongane. Kembar, kembar. Wis ora ana bedane. Ha iya. Wis padha deteke ya padha, pawakane ya padha. Lemune padha. Dawane ya padha. Apane lho wis. Nek nganggo nek udut ku udute dawa ya. Ora apa-apa. Ayo Pak Parjo ngonekke apa to apa ngono. Apa ngonek-onek kayak uang ngono ben rada hangat. Yo aja to, Reng. Niki ajeng ndudah sing gendeng lapas. Oh iya, heeh. Heeh. Aku ki tak krungu, Pak. Aku ki anak milenial ngerti ku meng mangku pur. Saya gendeng-gendeng zaman dhisik ora didudah karo sing luweh sepuh-sepuh ki ora paham. Iya. Ayo Pak Parjo ndudah lemari. Ngene iki apa? Langgam ali-ali Mas Petro. Wah, langgam ali-ali. Iya. Karang yo wong tuwa iki ndudah sing gending-gending lawas. Wah, iya. Ya jumeneng wae maju. Wis ora iso ngadeg. Heh? Wis ora iso ngadeg. Ora nek mik Wiraswara kan beda karo mik Sinden. Yo. Senajan beda wis aku trimo iki wae. Oh iya ra. Arep apa blenrang kuwi ya, Dik? Ya. Iya. Ngak. Ngapa? Ngagem. Siap. Jenang kula. Ya yo dibawani men komplit to, Reng. Aya. Kae aku nenek mbaon kae iki cok disenggaki ki mambu keong. Ya tak cengane. Padahal jane yo tenan. Iya. Glali aja lali. Ya suarane iki apik terus. Ha iya. Pokoke Pak Trimatiku iki yo ora ngalem lho. Ya. Pokoknya sing turun bapakku, pokoknya tunggalnya bapakku kabeh suarane ape. Pokoknya wong apa ya berkecimpung dalam dunia seni, ngono. Bapakku blas. Neng elek iki rupane karo tekone. Oh ngono ta. Ya syukur nek rumangsa. Lah iya kok yo. Ali. Ali. Bapakku nek kon nyuwara malah ora muni. Sebabe, la wis entek diturunke nang aku kabeh. Ora turas-turai. Wale gedhe mu. Niki sulih kula. Aja dianggap sepele. Kula mboten melu among ati tansah gujengi gundeli cikir
Gucengi ngapa iki lho? Tak kanu gegriyul. Gegriyul. Kuwi wingi ta, Truk, ngapa? Mono liwat Karangmojo kae lho, ngapa? Ya wong loro kuwi Kakang Adi, Pardi, Parjo. Heeh. Ono kecelakaan liwat kene kecelakaan. Heeh. Sangka gumune kepiye? Wah, edian kuping karo sikil iso pisah, gek si Mas Parjo kuwi nyauri. Lah nek dadi siji ora kosa. Ora guyu. Karepe, karepe mbanyol. Ning nek Mas Pardi kan cen kagok tenan arepe mblegongke malah geblegong dhewe. Ya ora apa-apa. Yen dadi lara gelo. Sedih rinten dalu. Lo ketok ketokan kewala ketok ketokan kempale murah kulo nganti anti besok apa bakal bali bali bejo kula mangga Mas men dilajengke Mbak Anggi we. Oh Mbak Anggi we kuwi wis sengkerane sengendang ke ya mangga Mbak Anggi arep opo pilek ra masalah ku yo pilek Mbak Anggi ayo Mbak Anggi men kode pilek ngacem lambanan iki ya ya ansa laras iki ora ana sing sepuh ora ana sing enom ya arepa yuswane wis Pak Parjo ngono kuwi tetep tak celuke Mas ya ning kene tak unggahke derajate tak celuk Mas kuwi tak enomke meneh wong ngono men enom neh ana neh apa
Dik. Wah ya, heeh. Besok celuk ngono kabeh. Iya. Mangga dianggi. Mudah kaya pilihanku pri sing bawa mau sapa reng? Mas Parjo. Wo Mas Parjo. Iya. Wah tak rungokke kuduan kok jeneng kula. Lah. Lali aja lali, aku nyenggake otomatis li. Gayamu ate iso ya nyeng aja. Wah, pokoke anggere kuwi semangat aku. Ha iya. Mulane sing nek sing nembang langgam iki mau Mbak Agi. Wah, suarane jan yo. Iya. Wampuh kok le. Ngelendih jane. Iya. Wampuh tenan nek. Mbak Anggi kuwi aja tok ragokke. Gending apa to sing ora paham. Gending apa sing ora Mbak Anggi ora ngerti apa coba. Ora ana ngerti kabeh. Ha iya karang. Kuliahane ha iya. Ya dasare SMKI. Iya, nek nang kono kuwi jan pendidikane terlatih tenan nggon bab kesenian. Ha iya. Ora diragokne. Heeh. Iki nggo sinden pira, Reng? 6. Biasane 7. Ha sing siji ora mangkat. Oh iya. Ya mung ndongake. Muga-muga ndang saras ya. Udu, ha? Sing ora mangkat ki mega kok ndang saras. Ora tegese saras ki sehat lho, Reng. Oh, goblok banget kowe iki. Iya, sori kaya ora. Karo Bu Warisa ora mangkat. Ya biasane kan 8. Biasane 8. Bu Warisa ndherekke Pak Strong. Strong kuat ya. Mbah kuat hati samono. Ya. Mulane ka dalang ampuh lho, Reng. Lah ngopo? Lah obat. Lah obat. Kowe ya ngerti dhewe. Iya. Mulane to. Oh. Ki ana Mbak Anggi ta iki ya iki iki pinggir dhewe Mbak Anggi ya. Terus cedhak iki Mbak Niken iki tansah semedi kuwi ha iya. Semedi wis kaya gupala gupu apa gupali. Arep muni apa gupala gupali Reng ya. Ora melenceng liyane lho ora. Gupala gupali kok. Terus ana Bu. Oh ya Mbak Saras ya. Bu Nanang ya. Iki saka Ndlingo iki ya cempluk mangunan Ndlingo. Ha iya. Asline ngambah. Oh ya wah wayange ampuh seneng aku ngayo jan kabeh. Ya. Aku seneng wayang Yojan ki aku seneng ya. Neng apa aku milih wayang Solo? Mergo nek nganggo wayang Yojan aku ora iso ngobahke Reng tenan. Wayang Yojo ki aku wah jan kok aku tenan nyekel wayang Yojo iki beda ya. Ya ora apa-apa ya kudu tansah di udi terus kuwi pekne runggelina. Ha iya. Tur tekne aku wayangku solonan kabeh ning omah ki. Ha iya ora apa-apa. Sing Yojo-yojo do tak doli kabeh. Dik jane nek kenangane aku ya abot ngedol wayangku sing Yojan ki mergo ning kenangane. Apa? Kenangan buta. Ya ora apa-apa. Ora masalah nah butuh kok dodol ora masalah ayo wong meneh lek tuku wayang Yojo ki mergo ya wong butuh-butuh kuwi tak tuku tak duwite bar ngono iso tak dol luwe larang meneh karo meneh sing tak aku entuk tuku ayo kowe iki cilik-cilik wis bibit pencaluk ya ben cita-citamu apa koruptor hus lambene ora ora omongan ki donga ora ya guyon ya ayo gek nembang
sapa kowe arep ngakon nembang sapa iki sing alus-alus wae ya Reng ya goro-goro rasa jingkrak-jingkrak ya sindene rasa ngadeg ya kesel soalnya mesake aku ya iki sesuk-sesuk sewengi nek sesuk ya kek bar kuwi prai rong bengi ya mangkat nek sedina ya kek buandeng nek seminggu 12 dinanan seminggu iki meng 7 dina kok seminggu 12 dina. Ora maksud iki bandangan neh 12 dina no lho, Rang. Oh ya. Heeh, kowe ora paham-paham diomongi. Aku arep siapa? Ki men ra ngantuk. Ya. Ki mau wis diaturke to ki langgam ali-ali. Ya. Ki men mbak niken nembang, Bu ya. Apa le? Tengu, rengu. Eh, rengu. Kowe oh jaman cilik aku seneng golek tengu to. Golek anak. Lah iki coba tak golek ene. Enak apa ora tengune? Ayo iki kok ya ngawur ora. Ayo Mbak ini kan dibawani nggih. Oh. Men komplit ayo men komplit tro. Ayo. Nang kene iki nek ora ngaturke sing ngelenyet-ngelenyet ora kepenak. Ora kepenak. Mas iki ya nggo ngendok kaya totot kenceng ini ayo maka Mbak Niken memanise merati wis do lekas mburi. Ayo iki wis ora apa-apa, iki wae gek do ora pasek kepenak awake. Sesuk to nek kepenak. Wah, gegirisi to. Iya. Dalang iki kan iso kalah kalau pembalung. Iya. Mr. Bean montang manting tan jena Reng apa? Iki dosing hati-hati lho apa? Iki sok tanggal walau dikor kok kayak pembunuhan berdarah lo, hati-hati lo gue. Tenang ki, lah kayak cak korban gue lo nah. Ya. Oh, lek karsi bangga lo harus kimpul, lah ngopo. Eh, aku ndak anak kimpul ki, so tak nggo tuntunan. Dar. Ayo Mbak Niken. Kang Mas Siro Dowo Bagus. Gerisa bales terus ngeleling kimpul. Gampang teman. Sana tak
Duta amang ya jodoh mai itu yoga. Kudune blok. Ayo ayo kita nembang ayo. Kayak ngapa tau lah, orang kok gumen ngapa? Ya wes pokoknya nyade. Ada yang edan WGK. Ayo, kiki wes aku mau wes ngakon Pak Mas Warjo nembang. Aku wes milih Pak Niken hari kue. Aku tak anu be. Ngonane sing ya pokoknya sing wah pokoknya orang langgam, goro-goro kira masuk. Ya. Ayo pul, saya pengen diadain ngetas. Ini full langgam pul. Kimpul ini mana yang sama ngerti. Ini ini makliup. Aja ngono sakit. Orang ini yang mengguyan. Ya, nek sakit le baper ya sakit le kebangetan ya. Ngono ki meng guyon aja tanggo serius pol ya. Wah, oh wah. Ya, iki Mbak Saras. Wah, iki ninggal katresnan dilanggamke apa? Ya. Ora apa-apa dilanggamke wae. Ben i apa sensasi baru? Ya. Pasda. Eh, ada panyuwunan. Apa itu? Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Dari Mang Nanas. Eh? Mang Nanas. Mang Mas Nanas. Oh, Kang Garwa. Iya. Sak romantis ke ya to. Nyot. Aduh sakit. Iki wong. Iki wong nang mburi. Ayo sarung jagung apa-apa? Sarung jagung apa jagung sarung? Sarung jagung pelok bareng. Oh ya pelok bareng. Merahino semu bang. Ya. Bawan apa? Hah? Bawane ra. Bawane no. Pembonangnya turu mentok, turu mentok, turu.
Alah, padahal merem ripate ya ta. Vivo kok Mas Roni? Banjep Mas. Bawani Mbak. Men Mang Nana seneng. Ya kya nira Yogyan niro kang pere brecirit kang papra jere wah nyolot nyabu nyadu lamun bisa sami anu lado tu malah dong gesah toke kowe sasrabe bersama campur sari
ansor naras. Apa to orang ora iki awake dhewe arep ngonekke kebanggaane dhewe ora apa dumadine guru kidul wah ya ora apa-apa ya men rada nggugah semangate wong gunung kidul ah tenan awake dhewe kudu bangga reng ya awake dhewe iki minangka warga gunung kidul kudu tansah
menghormati ya karo apa to sing dihasilke anggone awake dhewe urip ning Gunung Kidul iki. Ya awake dhewe mangan wulu wektu Gunung Kidul ya kudu mengenang Gunung Kidul. Ya sapa sing kan buka celuk? Buka celuk ku ya Butarni. Ya di walik peloke. Hanira. Ya iki karyane Mbah Sipat. Sapa iki mbiyak? Oh matur nuwun. Karyane Mbah Sadipan. Ya. Monggo Bu Butarni. Ya. Wrah. Coba pembunangnya turu bisa. Ora apa-apa. Aku rada spionase sik ora masalah. Ora masalah. Iya. Endi cempol aku mau? Aduh, ilang. Duh, mbuh wis ora nggo cempol ora masalah. Ilang tenan e. Oh, lah iki apa? Kudu teng oh ya. Nyangkut. Ana dalang kelangan cempol kene nang mburi ku asem. Ya. Dole. Suarane semar. Heeh. Ya si jindah no tembang. Oh ya. Aku pengen apa ki tembang seneng aku tru. Apa? Ngenteni. Oh ya, karyane almarhum ki Haji Mantep Sudarsono. Ya, tenan seneng tenan. Ya. Sapa sing kon minangkani? Mbak Yoga. Oh ya. Langsung apa bawani? Ya bawani no. Ya. Muga Mbak Yoga. Tak tunggu, tak
tunggu tak tunggu silamu rabu. Ya digoleki catetane. Ora aku tak takon karo Mas Sulis. Wingi mayang awan kae entuk wedang ora? Oh, alhamdulillah. Adek nang Magelang reng blas ora metamet apa-apa. Ya ora apa-apa. Nggawa larutan malah keri ene ngetas. Ora apa-apa. Enggak Mbak Yoga dibawani. Nggon bukune ditulis nggon keyword kolom pencarian tak tunggu ngono. Kaya HP. Wow, ndak aneh wani karo Mas Pinto kimpul. Kuwi piyayi lho, Pol. Yoga, aku ngenteni tekanmu kaya ngenteni ngenteni wahyu janji ngenten sepesamir dan engkau semua. Bye.
Geng kok siji meneh langgame tak tembangne ya siji neh tak tembangne ya kana mengko Mbak yo ga lanjut kledang kledang kae kok bengi neh ra apa-apa ya. Aku muni siji neh malah dinehi siji tenan. Ya ra apa-apa. Ayo sowan Semir. Ya. Slendroke Mas. Ya. Nyuwun pangapunten sedaya kalumutan kalepatan. Iki sing ngendang sapa iki? Mr. Ben. Oke. Mangga. Mas ngoko ke Mr. Bin oh. Ya malah bingung ditunjuk malah tingak-tinguk ya rawa bahaya sowan bapak tunjung pang terate Prabu
Sasra peweng maes mati aran bate su wondo lelakuane pun tan kinulung tri prakara guna aya puraneng kang tenan tapi nuhoni nuhoni terah utama jagat ibu putra jagat pangeran sungur weh putra jagat salindri ojo kaget kowe tak awe mergo pancen kowe duwe keluputan ana ngersani panjaran ingsun. Aduh sinuwun sewu-sewu kalapatan kula tadah wadana. Kula nyuwun lumebih ring sih samudra pangaksami. Ora. Ora ana pangapura meneh kanggo kowe. Jernyatane kowe sing wis dadekke jalaran lan sabab. Patine adiku sak loron ya kuwi rupa kencol lan kencok rupa. Sing disebabake saka garwamu sing wujud gandarwa. Mulu kang saka kuwi Salindri. Timbang kowe tak pateni ning Wirata. Luwih becik kowe minggato wae. Aja pati-pati bali kono ning negara Wirata iki, Salindri. Sorote pandam sumula. Amateng isroning pasareyan. Ngenani wadana ramu-ramu salingan ngangrangan. Sang Sangtya manahenggung sumungkam guling sang kakung mangarepa babu maneman